Pak Jan, aku pokoknya nyuwun mimi, nggak butuh mimi, butuh sakit tembang nih.
ya. Ya. Yuk. Gusti Pak Jan, semaput tenan aku. Yuk, sare sak utara ya, yuk. Iki wis jam 12 ya. Ya, apa sih terus? Sak terus monggo. Sing nggih, Pak Jan iki tetep. Oke, monggo. Monggo, katon monggo. Monggo, purutanipun malih menapa? Sambel kemangi. Pokoknya setengah papat, pecit butuh ngadem.